Ciarane mung penting kan sepele, rantuk Ya Seso leora le ora remen banget ndesaken Bu Asri. Duka awet ing kaipun. Piyambakipun geda ancas badhe rawuh enjing sangat kangge maring kaget ingkang kirang nyenengake. leora ora karsa mlampah Bu Asri awet bal kertas ingkang sampun dipun damel piyambak. Asik sekolahane Sesi. Aku senjalano rencana kuki ini.

Le ora ngentosi medal rumiyen. Awet menawi wonten Klara, rencanaane saged gagal. <tuk> <tuk>

Sasampune leora lan misel pikantuk hukuman, Bu Asri nyerios pilih rumien piambakipun ugi kadus leora boten mirsani piwucal. Nanging piambakipun nyesel nalika guru punika kapundhut tugas lan boten mulang mriku malih. Dinten iki kita Mong ajeng sampeyan sedaya saged ngurmati Bapak Ibu Guru wonten sekolah. Utamane piansa. Kula nyuwun pangapunten, Bu. Nggih, kula nggih nyuwun pangapunten, Bu. Kula janji mboten badhe ngulangi maneh. Nanging sampun ngantos ketimbali yang sekolah, Bu. Oh kedatan sang ngajani lan ngermati dateng guru Amergi piyamba ibu ingkang maringi piwu jalan walentak gesang kita Am menawi boten ngajeni guru kita sakit nyesel ing wingking.